Bos. Oh, enak lho enak. Oh, enak. Warung-warung segar Gadung Indonesia. Iki lho, Kang Sar Audio. Kang Gadung Indonesia. Ayo Mas, segar gadung. Aku iki tukang tambal ban rezekine sadalan-dalan. Luar biasa jogetnya Mbak Luki podorong goreng kentuki ya. Sing halal waton kene anggo tandalan tangan. Aku iki tukang tempel ban Dan kue nak tenan yo. sadalan-dalan. Nasib api duit kantongan waya apes wetengku krasa koncongan. Katur Mas Edi Kecis, Mas Mulyani ingkang wonten Manggis ngantar Kediri. Ugi Bapak Kuntin Dayeng, Bapak Sumirin, Bapak Surani. Macedar, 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 dan pecah. Esok-esok Mas rezeki teko. Macedar, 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 pecah manis. Isih-isuk rezekine tambah mumpung. Oe tambah mumpung. Oe tambah mumpung. Oe tambah mumpung. Oe tambah mumpung. Hey! Sekarang ada lagi. Luar biasa. Aku iki sadalan-dalan golek duit sing halal anggo sandalan tangan. Mbak Luki, yo ya. Aku iki untung-untungan nasib api wetengku krasa koncongan. Macedar, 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 ana ben pecah. Esok-esok Mas rezeki teko. Macedar, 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 pecah maneh. Isih-isuk rezekine tambah mumpung. Oe tambah mumpung. Oe tambah mumpung. Oe tambah mumpung. Oe tambah mumpung. Macedar, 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 ana ben pecah. Esok-esok Mas rezeki teko. Macedar, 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 pecah maneh. Isih-isuk rezekine tambah mumpung.
tambah mlumpuk. Sekar kadem lagi. Yo. Sik aja lungguh sik. Sing cakepane mak jedor kuwi coba kaya apa? Engko pas dor kuwabeh beduk karo kuwi. Ya, kabeh diunekke yo coba. Karo joget sing apik. Ji, ro, lu. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ana ban pecah. Isor mas rezeki karo. Yo Beri. Mak jedor, pecah maneh. Isor rezekine tambah. Oe tambah. Oe tambah. Oe tambah. Oe tambah. Luar biasa iki mau pundutan sangka pemuda.